Ngebolang maring kebon guys. Yang wis nggawa gobet sing kodol. Ya biarpun kodol tapi masa guys, tenang bae. Ki kebone nini inyo guys jen. Kebone rimbun akeh sukete guys. Nyong nemu bung guys, tapi nih ingin cilik tadi ora tekara guys. Kon dawala beli. Akhirnya inyo ngara godong sok guys, alias godong melinjo. Nek nanggone Rika ki godong apa jenenge guys? Yakin enom-enom banget ki guys. Lumayan kena nggo nyambel garang guys. Singkat cerita bae ngene ngara godhong wis rampung wis oli sok mini akehe guys. Alhamdulillah rezeki ya guys. Ya wis nyong karep balik mari ngone umahe mamake lawang ke video tek pas dina minggu pas inyong dolan nangone mamake.